dilalai aku dikersake dadi garwane Kang Mas Prabu Amisena. Kudune Bagya Mulya. Lah nek kok ya ora lho kok isih kurang bae mergo aku nyawang. Penak-penake dadi garwa selir, garwa apik, isih penak dadi garwa Prameswari. Nek kabeh kuwi kok ya mung trimo ing angen-angen. Saka rumangsaku nganti kapan bae ora bakal bisa kelakon penggayuh iki. Bakal kelakon. Kakang Heri Mantri. Apa? Sampeyan aja ngendikan sapenake dhewe. Bareng aku iki kandha kaya ngono sampeyan sebowo kelakon. Aja mbong rasaku, Kakang. Layak. Pirang-pirang dina pola tamu remu. Lah, Yen wanci awan ora tau ngersake dalan. Lek dalu kelisian. Jebul. Seliramu duwe gegayuhan liya. duwe angen-angen ning kabeh kuwi angen-angen rumangsaku, angen-angen sing tanpa teges, Kakang. Lah iya to, Di. Lamun to duwe angen-angen. Mestine ra ya kandha karo wong tuwa. Aja disimpen ing jroning ati. Lah lek kowe kebangun nggonmu mikir. Saya suwe awakmu ndagangake kuru. Lah wis kuru terus kowe lara. Wong lara kuwi parane nek ndi? Mesti mati. Lah lek mati sing kelangan aku, wong kowe dulurku wedok. Kakang Heri Mantri. Lah mula saka kuwi kok kepengin dadi garwa Prameswari kok pikir lakon terus. Lho piye to Kakang sampean kuwi? Lho aku duweni penggayuh kepengin jumeneng dadi garwa Prameswari. Wis suwe banget. Nek kabeh kuwi mung tak simpen sak jroning ati. Saka rumangsaku kabeh kuwi ra bakal kelakon mung tumiba ing angen-angen, Kakang. Dadi kowe dadi garwa selir kuwi. Ya. Ora apa tegese urung nrimo. Ora nrimo. Kowe isih duwe gegayuhan pengen dadi garwa Prameswari. Mesti to, Kakang. Penak. Lah, sak penak-penake dadi garwa selir, luwih dene penak meneh, luwih dene mulya maneh kalamun to dadi garwa Prameswari disembah-sembah kabeh kawula lho. Kuwi lho, Kakang. Kelakon. Kelakon. Kowe kelakon paton kowe sing duwe dulur Haryo Mantri. Mesti Iya. kelakon dadi garwa Prameswari. Lah kok bisa sampean ki ngandhakake kelakon Kakang Haryo? Ya iya. Adhiku padukaliku iso dadi garwa Prameswari. Iya. Ning ana syarate. Syarate apa ki, Kakang? Prameswari sing meger ing Praja Kediri kudu mati dina iki. Lah, Kakang Haryo Mantri. apa? Sinangki aja waton ngendika. Gampang Kakang nek wong trima ngendika garwa Prameswari kudu mati. Iya. Lho selagine garwa Prameswari iki isih meger-meger sulit. Iya. Raketan saiki gerak. Ha. Iki wis ngono Kakang. Ha. Umpama to sampean kepengin mateni, kepengin nyedani garwa Prameswari. Iya. Kakang nganggo lapung, Kakang ora bakal kelakon mergo dijaga kabeh prajurit lho. Ya ngono kan no. Ning jeneng menungsa kuwi kudu ikhtiar. Budidaya wong jeneng kowe duwe penjangka. Iya. Yen pancen kowe ngajak patine Prameswari, ya golek dalan sing ora ngawis larani. Oh. Terus dalam itu piye sampean ki aja melakukan saya mbung rasaku Lho Kakang. kok ngomong piye to? Paribasane wong ngepek iwak Iya. ning jero blombang. Aja nganti butek banyune ning keneka iwake ngangge cara tabok nyilih tangan. Nganggo
nganggo cara nabuk silih tangan. Ya iya. Lah terus carane Kakang? Carane ngene. Piye? Aku karo adu padu kaliku biyen lek nate nangsu karo nimba pangerten ing guwa Sela Mangleng. Heeh. Ana ngertane Bapa Resi Buwasa. Iya Kakang. Bapa Resi Buwasa kuwi pendhita sing kondang. Sugih akal, sugih penung Bener. lan liya-liyane. Alame apa? Lek aku kowe sowan ana guwa Sela Mangleng njaluk ego partikel mamreh matine garwa Prameswari. Aduh. Ya agile iki Kakang. Aku ki beni guru sing apoh, godang tenung, godang santet. Lah sampeyan ora wis biyen-biyen ngelinke aku kok. Lah aku ora gelem kandha wong tuwa kok. Waduh, yen kaya ngono selake sabar Kakang. Ayo aku karo sampeyan ing mengkone ngadep karo Resi Basa njaluk. Piye carane diparati kela supaya garwa Prameswari iki Mati Lah. kowe dadi garwa Iya Prameswari. Kakang. Tak sengkuyung. Ayo ya. Tak sengkuyung. Kakang. Cangkem rasane kecut. Ora kuat udut. Jenenge umur wis tuwa. Ora iso nyambut gawe. Ora pinter golek kaya. Ibarate ngenteni tetese udan kok dhuwur langit. Mangan ngenteni diteri anak-anak. Ngombe ngenteni diteri bocah-bocah. Iya. Pirang-pirang dina iki kok sepine ora jamak. Siji kok ora ana wong sing mara rene. Kowe iki sowan Bapak. Bapak Resi. Iki sapa kana bocah ayune ngene iki? Awong sepuh. Awong sepuh kok ya. Panjenengan kok pakai dumateng kula, Bapak? Ya ora pangkleng aku iki apal. Nggih. Anggir ana cah wedok ayu mara rene. Mesti njaluk penglarisan. Bapak, Iya, apa iki kok wis ngerti aku? kula murid panjenengan. Ah. Kula pun padu kaliku, Bapak. Padu kaliku. Sih. Lah dalah. Wonten menapa? Wonten menapa, Bapak Pangkleng? Leres guru padu kaliku. Ngono kok tiwas tak takokno. Lah, dalah. Jebule anakku wedok dhewe. Nggih, Bapak. Ora tak sawang nek bareng kowe kok, Cung. Ya, jenengan sih emot kula guru. Mantri. Nggih. Dulur wedok. Leres guru. Padu kaliku. Nggih, Bapak. Lah saking suwene kowe ora tilik wong tuwa kok, Duk. Ya ora maido wong anjen saiki wis kepenak uripe. Dadi yo lali karo wong tuwa. Boten kok ngoten, Bapak. Iya. Wis kula suke kalih panjenengan kok mboten. Ning panci kewajiban ingkang dereng saged kula menika sowan wonten ngarsa panjenengan. Nek sok kala mangsane kula
nggih mboten lali kalih panjenengan kok gula, rokok, kopi, napa mawon nggih kula utusan kalih prajurit ngirim kalih panjenengan lho Bapak. Dikirim gula kopi. Nggih. Udon. Nggih. Lah kok ora tutuk kene. Piye to Kakang Haryo Mantri? Nduk. Sampeyan tak kongkon prajurit Ya. supaya ngirim Bapak Resi Buwasa wujud rokok, gula, kopi. Ya. Lho kok malah jare ora tekan kene iki piye? Urung tak terne nduk saya tak simpen. Alah, Bapak alah. iki piye to? Wong iku mbok eling. Jaman urip ning desa. Kowe mara rene karo dulurmu lanang nangis-nangis mergo urip keserakat ya ta. Nggih. Wis ta desa rupane ya pas-pasan. Nggih. Mara rene do tangisan. Kepengin urip kepenak lah ya ta. Nggih, Bapak. Biyen tak seranani kowe tak wenehi pengasihan delala bejo kowe dadi bojone ratu. Nggih. Rak kaya wong ngipi to, Nduk. Nggih, Bapak. Lha mulane kowe urip kepenak. Ora ketang aku ora mbok tilik ana. Mung cukup krungokno kabar wis melu seneng. Oh, ngaten, aduh. Ya. Matur sembah nuwun sanget, Bapak. Heeh. Pangapuntenipun. Iya. Ngantos kula sowan wonten ngersa panjenengan, jalaran wonten wigatos kepengin nyuwun tulung kalih panjenengan malih, Bapak. Jaluk tulung neh. Cih, Ana perlu apa neh kok? Blok. Ajakane kok. Bapak wae, Kakang. Apike bloko. Oh, kaya ngono. Bapak, Piye? sakmenika kula sampun dados garwanipun Sang Prabu Amisena nggih. Iya. Garwane ratu. Nanging nyuwun sewu, senajan to garwa ratu ning garwa trima garwa ampil garwa selir. Monggo Bapak, penjangkali atine kula niku kepengin duweni penggayuh sing luwih dhuwur meneh. Mboten sanes, kula kepengin jumeneng dados garwa prameswari. Lho, niku lho Bapak, igit-igiting ati kula awan kula mboten doyan mangan bengi ra iso turu. Lho, kok angen-angen kula kepengin jumeneng dadi garwa prameswari. Mila niku kula nyuwun tulung nggih Bapak kalih panjenengan. Carane pripun ampremanipun saged kula niku dados garwa prameswari nggih Bapak nggih. Guru. Bapak, Bapak. Jenengan makasih, Guru. Terus pundi napa jidan nika Bapak? Kula jalan tulung tenan iki Bapak. Wah. Pancene jeneng menungso urip iki kedunungan watak serakah. Angah-angah Nggih. kepengen ngakai. Nah iso jagat diemperi. Kedahipun ngaten Bapak. Wis penak ijeh kurang kepenak. Nggih. Wis akeh ijeh kurang akeh. Terus Bapak. Nggih. Jane lak wis kepenak dadi garwa selir. Lho, nggih. Ijeh kurang kepenak. Nggih. Kepengen dadi garwa prameswari. Leres Bapak. Tegese bojo sing nomor 1. Leres. Ngono. Mongko bojo sing nomor 1 prameswari iku ije urip. Lah, nggih Bapak. Wah, sik. Pripun? Dipenggalih kados pundi carane kula niku saged jumeneng dadi garwa prameswari? Iso. Saged Bapak? Iso. Lho, sanes punika Bapak. Iso ning regane larang. Lho, regane larang. Larang dos pundi Bapak? Tegese regane larang. Iki lakune yo abot. Syarate kudu mentara. Pungkasane kudu saguh nanggung dosa. Mentala saguh nanggung dosa. Iya. Lek dosa Wani. sanggane aku. Iki kersane ditak Lek dosa Kakang Haryo Mantri, sanggane. Bapak. Iki lho. Nggih.
Tenan. Nggih. Pun napa mawon apik Kowe bojo nomor 2. Nggih. Kepengin dadi bojo nomor 1. Bojo nomor 1 kudu ilang. Ilange ora minggat ning dinggatno nyawane. Napa niku Bapak? Prameswari ketoke lagi loro iki. Nggih leres panjenengan kok pirsa dukun mandi saestu panjenengan Bapak. Dikandhani aku iki dukun kok ya. Nggih. Lagi loro temen iki. Nggih leres Bapak. Wis dadi kembang ambien. Leres. Nyawane wis arep metu. Lah mula niku singkake mawon. Ben cepet disengkakno. Disingkake Bapak. Carane Lah carane pripun? diracun. Racun. Tak delok ene. Nggih, pripun niku? Wah, gampang iki. Gampang? Mlebune racun gampang. Pripun? Senengane dahar kolak ape. Leres Bapak. Tenan. Leres nggih. Estu. Aku kok cocok. Tos pelenggu. Kon kudu mandi ya ngene iki. Tos pelenggu. Kolak ape Nggih. suguhno Prameswari diwenehi racun. Nggih. Aja kowe. Mboten kula. Aja kowe. Lho, lah kok mboten iki? Golek wong sing kena mbok percaya. Oh, Ben ngaten. ora ketara nak perkara iki sing gawe kowe. Kowe Nggih, Bapak. tanggap Nggih. dong. Nggih. Ya, ya iku saranane. Lho, kok ya iku saranane mangke rumiyin Bapak. Apa, Nek? Mboten apa cekap semanten ya iku saranane. Lho, mongko Sang Prabu Amisena menika nggih to sesembahan ing mangkenipun menawi ngantos pirsa garwanipun sedo karana racun lajeng duka kalian kula Niku sing medeni Guru. Wedi menawa Lembu Amisena murka Nggih, ngamuk nggih. ngene. Pripun? Nek iku gampang. Kok gambar pripun ta, Bapak? Ben ora ngamuk, kowe tak pasang gendam pengasihan. Sip. Napa niku, Bapak? Kowe tak wenehi pengasihan. Nggih, Pengasihan iki engko nek wis manjing, nggih. upama ana wong nagih utang balik mergo gendam pengasihan. Nggih. Kowe arep diamuk wong sing ngamuk ora sida. Wah. Mergo ampuhe pengasihan. Ngaten, Bapak. Iya. Gathuk niku, Bapak, gathuk. Jenenge pengasihan gendam mesek-esek. Gendam esek. Lho. Ning ana mahare. Mahare napa, Bapak? Mahare wedhus kendhit. Wedhus kendhiti apa, Kakang? Dos sing kene nek putih lho, Nduk. Wedhus kendhit cacahe 7. Lho, kok kathah sak, Lho. Bapak? Wong syarat pedhus kendhit cacahe kok pitu Sing dinggo syarat siji. Nggih. Sing 6 tak ingonake. Ah, nggih, pun ampun pater, Go Bapak. penggawean wong tuwa. Nggih, ampun pater. Dene. Lho, lan apa, Bapak? Tri. Good. Dene. Tak warane rapal. Nggih. Jenggis gendam esek-esek. Mbak. Ngaten nggih, Bapak. Yo, linggih dong. Kula linggih mriki. Nggih. Pun, Bapak. Engko seak. Dangak do, dangak se. Lah niki pisan apa meleh? Bisa naik menek dibris. Omong.
Karo ngadeg ora apa-apa. Ngadeg niki, Bapak? Iya. Nggih, pripun? Wis ora kowe tok. Wong wedok-wedok angger duwe pengasihan iki ora ngarah diamuk bojone lanang gak ngarah. Saestu niku, Bapak? Iya, tak warai. Nggih, Bapak. Dirokno. Nggih. Ingsun madheg kaji. Enten apa, Bapak? Tak warai wirokno kok. Saiki lah panjenengan angen ndi? Oh, gak saiki sok ndakene. Maten niku ngendikan panjenengan ki nggih ngaten kok nggih. Rumaos kula mboten saniki. Nggih, Pon, Bapak. Ingsun madheg kaji. Ingsun matek aji. Pengasihan Pengasihan. gendam esek-esek. Gendam esek-esek. Lho, Pon, Bapak, pon iki? Aja jak jagongan. Kula Kowe meneng nirokno aku. ngaten kula mboten entuk takon. Anjen ceriwis dulur iki. Weh, cere wanci kok. Nggih, Pon, nggih, Bapak. Ingsun madheg kaji. Ingsun matek aji. Pengasihan. Pengasihan. Gendam Gendam esek-esek. esek-esek. Ketok kelor. Ketok kelor. Selonjor kayune wesi. Selanjur kayune wesi. Lur cetut. Aja omongane tok kudu diwiragakno. Pripun Ben mandi. Nggih. Pripun, Bapak? Lur maju, mundur. Nggih. Cetut maju. Ngoten. Ayo. Nggih, Bapak. Ketok kelor. Ketok kelor. Selonjor kayune wesi. Selanjur kayune wesi. Jatuh. Ngoten, Bapak. Iki dereng muni lur ya, Bapak pun sampe. Kula dereng muni lur pun sampe dudul kula nganti kaget kok. Lah ora jang lur-lur. Nggih. Lur. Jatuh. Ngeten, Bapak. Iya. Terus? Peng telu. Alah, kok akeh temen. Lur. Jatuh. Nut. Iki gong tiba gong buri sing malahi mati esek-esek. Pripun, Bapak? Esek-esek bokonge diobano muser. Esek-esek. Gulung komeng wong kena esek-esek gulung komeng. Saestu niku, Bapak? Iya, aja nek kok wong lanang jenon ora kedanan kowe. Nggih. Wong tuwa roh kowe ngiler kata. Perkara esek-esek niku nggih, Bapak. Iya. Ana wong mara nagih utang balik ora sida. Malah gathok niki, Bapak. Utang sing akeh ora wani nagih. Jenengan iki kok nggih. Apal? Nggih, apal, Bapak? Apal tenan? Apal. Baleni dhek. Pisanane mau pripun, Bapak? Alam buah. Mati kula. Pisanane. Ingsun madheg kaji. Nggih, ingsun matek aji. Pengasihan Pengasihan esek-esek. gendam esek-esek. Enten gendame kari sithik. Riri ngene dulurmu. Nggih. Gendam esek-esek. Ketok. Ketok kelor. Selonjor kayune wesi. Ora bareng payon. Gendam esek-esek gulung komeng. Nggih. Ini Pripun? sepisan ngalap patine Prameswari. Nggih. Diwenehi racun dicampurno kolak ape. Ngaten. Wis genah, Tri. Nggih, Bro. Kalamun ana murka lan ngamuke lembu amisena gendam esek-esek
takno. Oh, ngaten Bapak. Ora ngarah namuk. Nggih, Bapak. Salah kula mboten sabar. Kepengin mangertosi garwa Prameswari enggal sedo, Bapak. Ngono. Nggih. Para mae dukun balik ora usah pamit. Ngaten. Ayo. Ben mandi. Balik gawane mangdi lan ngene dukun ana dayah ora gawa dadah rapal kadung tak parahno mareni wong ning bocah siji kae aku ra sumelang lamun kelakon panjangane mesti aku diujo karo anak wedok Padukaliku. Dosa perkara ditanggung-tanggung dhewe aku ora